Iki bosnya sedulur iki tongkat tawi teken Nagaraja kang wingit dari kawula uji. Assalamualaikum, salam bismillah. Pusaka Nagaraja, pusaka ngemban sukma duping saeling besok ingsun kang urip, ingsun kang jumeneng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng pinanggih kaharjan kawilujengan. Kusipun ingkang tansah sedaya tuhu mirsani danar solawe teng pundi papan kadununganipun. Mugi-mugi sedaya pinanjar bagas waras jasmaniah rohaniyahipun lan batinipun, lan mugi sedaya mang diangkat kamoten kamoyan derajat lan pangkatipun, lan mugi ingkang mirsani danar solawe mang dipun gampelaken sedaya urus-urusanipun, lan mugi dipun tambahi rejeki ingkang kathah mlimpah ruah krana rindanipun Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Bosya sedulur, saderenge dalem maraseba matur cumantaka tengasane panjenengan sami badhe matur kanthi sakrone penggalih. Niki danar solawe badhe nyuguhake ta nyajikaken nggih menika benda ingkang keramat, benda ingkang mistis, ingkang gaib, nggih menika teken utawi tongkat Nagaraja. Dadi saderenge dalem medharaken tongkat Nagaraja menika, para sedulur kedah mangertos sedetaile ta sejatine napa kang diwastani tongkat utawi teken Nagaraja. Dados teken Nagaraja niku tongkat wujude mengaten iki para sedulur. Kaasliane nggih ngeten iki, sejatine nggih ngeten. Diwastani Nagaraja niki teng mriki wonten koloke. Nah niki naga tapi enten koloke. Mat diwastani raja. Nah niki kirang langkunge panjange nggih menika sekitar 70 cm. Sekitar 70 tahun 65 panjangan. Di bosya pedulur, manfaatipun teken utawi
tongkat Nagaraja menika manfaatnya ageng banget. Dados para Dewadur kedah mangertos. Namine naga niku ageng, raja niku ratune sawer. Sawer niku ula, ratune ula. Dadi niki umpami digunakaken para Dewadur ingkang gadah ageman kados mengaten nika wujute, niki manfaate kathah. Sepindah niki saged kangge ngusadani tiyang ingkang kecokot sawer utawi ula pami gadah, tapi mboten kok wujud tongkat pusaka ngeten niki kedah gadah japa lan mantremipun. Pami mboten gadah japa lan mantremipun mboten saged ngecakaken. Mugi ingkang gadah sejenis teken tongkat menika niki sipate pemilih. Sembarangan tiang ingkang gadah teken utawi tongkat Nagaraja. Tiang kedah sepindah ahli spiritual, ahli tirakat. Ini mboten ahli spiritual, ahli tirakat mboten saged ngecakaken pusaka ya menika tongkat Nagaraja. Di tongkat Nagaraja ini saged kangge netralisiraken panggenan ingkang wingit ingkang gawat. Pak insyaallah cukup ditanem ke lokasi ingkang wit ingkang gawat saged tawa-tawi saged tambar. Saged sirna kendang kentir sedaya sambikala ingkang wonten lokasi ingkang wingit mengantika. Lah niki pusaka tongkat menika niki dalem niki mboten gadah piyambak, niki gadahanipun derek. Jadi dalem ken ngramut, ken mirsani manfaat kegunaane nggih kangge napa. Dan niki dalem jlentrehaken sedetail ta sejatine pusaka tongkat Nagaraja. Pami para sedulur ngecakaken tongkat Nagaraja mangaten nika nggih pami kangge ngusadani tiyang saged diwastani ruwah rasul majemuk kubur. Napa sih diwastani ruwah? Ruwah niku yang sakit ingkang king sawabipun tiyang sampun sedo. Niku sing ngusadani kedah disuwunke teng ahli waris ta leluhur. Rasul kedah gadah tawi keilmuan keislaman ingkang sampun diwastani alim ulama ingkang sampun hafid utawi habaid saged ngusadani gerahipun tiyang ingkang sakit. Diwastani majemuk nika kedah sing ngustadani para pami sakniki nggih pranayaka dalang saged. Layan kubur niku kan seda kedah disuwunke malih para sanak kadang ta leluhuripun ingkang sampun sedo ingkang gadah masalah tiyang kang sakit. Di manfaatipun pusaka tongkat Nagaraja menika nggih kados mengaten nika lur, saged kangge piandel saged, kewibawaan saged kangge ngraih jabatan utawi ingkang menduduki tawi pejabat ingkang pengen munggah atau naik pangkatipun, Pak insyaallah gadah pusaka teken tongkat Nagaraja saged kasembadan. Dados sanggene dalem medharaken pusaka Nagaraja para sedulur kocekapi semanten
kabeh wonten atur katane kula kirang terap kang sae. Terus dek peduru saged komen teng kolom komen sedetaile sejatine wonten dalem medharaken masalah tongkat Nagaraja kirang terap kang sae saged komen teng kolom komen. Fa insyaallah badhe dalem benahi teng konten dinten sanesipun. Ana wiji abang nang telenge bumi kairing para nabi wali. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.